Apa? Aku ngetokke pusaka kemo kiai nuklir kemo. Lah kok mbok balekke karepmu piye? Menungso ora tanan kowe. Aku ora karep balekke. Pusakamu dhewe sing bali karepe dhewe. Aku ora matek aji apa-apa. Pusakamu tak sawang mabur ngidul, aku bali ngalor, aja ngluputke aku. Ning ora iso. Mesti wong Ndrawati duwe aji panggendam. Ben pusakaku iso bali ngenani awakku dhewe. Anggepmu apa kowe kaki sik. Sampai toy. Ayo. Terke. Oh iya. Oh iya. Awas kowe. Oh iya. Anggra sesumbar mawalindu bumi gonceng kumaluda guntur katok umop sang jalane dhewe wah lah keparat menungso ora tatanan drohon dimemon kok wonten dawuh. Lho, Nun. Wonten dawuh, Bos. Nimbali keng abdi pun bilung kalian Kakang kula Tian. Kowe karo rombongane mbok ora kaya ngono kuwi telung ora. Aku ki nek kowe iki nek ora aku sing nggawa ku sing ora tekan kene. Apa kowe mung nunut aku kok? Lah nek kowe iki ora arep manut karo aku tak gabur tak dhukke kretek serandakan kono mengko. Anggep ya apa? Aja do guneman dhewe. Nggih, kersanipun. Kersanipun kados pundi Sinuwun Prabu Setigrat? Entuk gawe napa mboten? Wah, lah keparat. Gok. Aku wis kelakon sowan kersaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, pun ketemu. Wis. Nawala pun diaturke. Sampeyan diutus Sinuwun Prabu Godayitma, nawala pun sampeyan pasrahke. Wis. Wangsulane Prabu Kresna pripun? Wah. Nek aku ngandhake sing sak nyantane mesti mengko mbilung lengguyu nganti kecerit pising. Nggih. Lah kula niku pun apal, sampeyan niku teng pundi papan? Mboten ming sampeyan. Ya, Gak? Heeh. Kula niku ngetutke dalang, napa? Ngetutke raja sabrang kaya sampean niku sore niku jan gleling. Seba munggah pasewakan dayawan niku wis wondrong tang drong plak plak jleng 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 tung tung jleng tung tung jleng tung tung jleng. Begitu jam 2 klekus modar. Niku mono akeh kedadosane. Ya ta yan pianan uga. Heeh. Wah iki ora acu-acu.
aku wis ora arep mempermainkan kowe kok. Wah. Ora arep nguncal-nguncalke apa-apa. Witekno nguncalke nyang ndi-ndi ya sing jipuk wong liya wong awak mbedhegrek kaya resen ngono. Aja ngrembug eleke kancane, mboten. Sing kula rembug niku eleke sampean. Lho kok aku? Lah pripun nuwun sewu. Kula menika pun ngelekke lho sakderenge bidal teng mriki niku kula pun ngemutke panjenengan. Sinuwun nuwun sewu sampean niku ampun ngantos teng negara Ndrawati nantang perkara. Mergo kula ampun matur sampean niku kulinane jam 09.00 pun dibel bojone sampean kan mlebet ngomah mijeti kethuk. Sampeyan niku kalih bojo mawon kalah. Napa melih kalih satria-satria Ndrawati niku sengara menang ya, Gok? Bener. Lah kek sakniki pripun? Kula pun saged bedhek ketoke sing wangsulan Sinuwun Prabu Kresna ning sing wangsulan Sinuwun Prabu Baladewa. Nggih napa mboten? Wah. Titis kowe lho. Titis wong kula maca naskah atik. Kowe aja sok mbadarke lelakon to. Ora kok jeneng mbadarke lelakon, kene iki ora kok jeneng ngembe marang kasunyatan ning ya didelok kahananing Prabu Setigrat iki kepiye. Wah, lah iblis lanat. Kok, Dun. Baladewa iki antep tenan tangane. Mboten namung tangane niku nek nyuwarane wis ora kira-kira. Nggih. Niku paling kendel nek kon ngamuk, kon muring-muring niku. Pokoke nek power sound system jereng jeblok niku dereng leren le muring-muring Prabu Baladewa niku. Pokoke nek enten pendemung niku dereng kalungan asbak. Niku dereng mandeg le muring-muring Baladewa nika. Lah kersane pripun? Nek kula mrenggake kundur mawon nggo. Bali piye? Aku bali ora entuk gawe. Malah mung nampa wirang, nampa dukane Sinuwun Prabu Godayatma. Luwung ngaten, Bas. Luwung ngaten lho, Bas. Bangane sampean teng mriki mengke ming dadi bathang. Luwung bali kalih garwane urip omah-omah bahagia ya, Gok. Heeh. Ora urip karo bojo, ora idep. Nyatane ning omah mung kono umbah-umbah. Lah nggih pun kersane pripun? Gok, wonten dawuh. Baladewa tak jajal. Baladewa tak jajal. Sepira kadigdayane? Jare dheweke kuwi duwe pusaka kok. Nggih, Prabu Baladewa niku gadah pusaka. Kodrat kalian Wiradat. Sing kodrat niku jenenge Kiai Nenggala, sing Wiradat niku jenenge Kiai Lugara. Niku mapane teng epek-epek. Pusaka niku pusaka tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek enten bayi lahir langsung mati niku nek pusaka niku ditamake. Napa sampean wantun? Bilung, wonten dawuh. Kowe aja ngembe karo ratu Gustimu Prabu Setigrat. Najan to kaya ngene aku ki ya ndek piandel, aku ki ya ndek pusaka. Napa? Siung pengapit. Alah. Pun model kuno niku. Pun model kuno. Ambek sampean niku perang niku pun boten sak ngangge tenaga. Carane piye? Sesuk malam Selasa Kliwon kula derekke engko. Nyandi munggah Gunung Kawi pados Kodam. Perang niku mung cukup main kodam kemon dadi sing nyambut gawe pun bangsa alus. Bangsane rombongane portal dimensi niku. Napa ngeten mawon nek sampean napa wegah ado-ado teng Gunung Kawi sampean sok dina Rebo Paing mang teng omahe Bilung mawon. Arep to kakake. Ajeng kula wenehi ijazahe ngelmu sedulur putih Sukma Sejati. Kuwi apa lho aku lagi krungu. Kula slendrai niki kula wenehi bocoran sithik. Yo. Ngelmu apa kuwi? Ngelmu sedulur putih Sukma Sejati niku pokoke tangane sampean ngepel ngeten terus pilingane sampean manguyer uyer. Mengke suwening suwe teng dhuwur mripat niku enten klepyur putih-putih. Lah niku sing dijenenge sedulur putih Sukma Sejati nggih niku. Wis sapa sing gawe ngelmu kaya ngono kuwi? Mbah Rubita. Aneh-aneh ora tak cobane lho, Gong. Monggo nek nekat. Wah.
Ha. Tengarane ngajurek kong maguru gongso tetekadya putula war panjriting turangga hesti ora kata enggak dojo lelayu sepi kok nun bilung modar tenan niki sampean lho modar tenan piye lah niku sampean niate arep nemoni sinten? Baladewa. Niku sing maju sinten? Sapa iku nek bocil? Bocil niku mung dedeke pawakane cah cilik, nggih. Kalih kula men dhuwur kula niku dedeke mung 132. Bobote mung 3-an. Kuwi wong po iwak dikilokke ora ngono. Sampeyan ampun nyepelekke niku, kula ampun disclaimer for you. Kuwi omongan karo opo lah. Ngelekke aku piye? Lah Baladewa niku bener Baladewa galak. Ning nek diukur kadigdayane, Baladewa niku digdaya merga pusaka. Lho. Dadi nek ora ndek pusaka niku meng kele-kele kaya kere nika. Sapa? Baladewa niku lho. Lah nek iki sapa? Niku adine Baladewa. Jenenge Marvin. Sing tenan nonton kok antul sisan ora. Niku Sencaki. Sencaki. Nggih, ya Setyaki nek teng Sala, nek teng Yojo niku Sencaki. Cara Mbah Kita niku Sencaki. Wah, iblis lanat. Cah cilik kok brengose. Kandhani kok. Niku men nembe dicukur sisih. Biasane nek pun ngiwonengen niku wah ngres kocap Sencaki melintir brengas tumpangke kuping kiwa tengen mungsuh ngincer Durna diantil obat abit ke Durna nggo bal-balan sirahe wah gayeng nek Mbah Gita nek dalange niki nggih kirangan wah kok ngrasa ndon-ndone rombongan kok ora iki lakone ora metu Durna kok Sencaki jenenge lung nggih Dik. Waduh. Nyeluk kok Dik no, musuh kok didek-dek no. Sencaki. Ora parat. Lho, piye iki lho? Piye pripun apane? Awake cilik kok suarane gedhe iki piye? Mboten pripun-pripun. Jan ngoten niku bocah niku. Kelainan ketok niku. Hermannya itu. Prabu Setigrat. Yo, kepara nyoto aku Prabu Setigrat. Ayo. Baladewa tekan kene. Baladewa kon tekan kene aku arep njajal jare dheweke duwe pusaka sing jenenge Kyai Nenggala, Kyai Lugara. Kon namakke ning dadaku, Kyai Nenggala. Kyai Lugara kon namakke ning mestakaku, ning dasku. Nek nganti pecah sirahku, nek nganti cemblong dadaku tak sembah delamakane Prabu Baladewa 20 taun. Kowe wis modar arep nyembah bicaramu. Lah iya ya. Wah, piye iki ratune kocok iki ratune. Le kuliah kita ora ning UGM iki.
mentang-mentang. Ayo, ora sah kowe ketemu karo Koko Prabu Baladewa. Iki apa MC-ne mau sore? Senes. Mau dumeh MC-ne mau sore suarane gandem kok terus. Ora sah ketemu karo Koko Prabu Baladewa. Ora sah umpak-umpakan. Sapa sing ngakon? Nek ora isa karo kancane le genter ning latar kono bae. Anggep nyepelekke. Mesake mburiku iki lho. Sewengi mbedegrek. Iki kapan le perang ponokawane Iyik wae? Ayo cobanen. Kowe tak keparengake. Sak pejago ngadu arep karo Koko Prabu Baladewa. Waton wis pecah sirahe Sencaki. Wah, babo. Babu arep opo? Lena pangendiamu kowe tak cekel sirahmu tak jambaki rambutmu. Tak bubuti jenggotmu mati nek kene iki. Minggir. Nggih. Ya minggir ya. Rada banterke sithik irawane. Wah! Oh, ayah. Wah. Wis digaweke ater-ater kendang penake kaya ngono kok. Gawe ukara dhewe. Walah, Jo, Pak Ijo. Oh. Ha. Hui. Ha. Asli. Sakna sira. Ah, wih. Ambro. Baran. Oh, sadar siramu. Oh, yo. Ah. Awas. Hui, hui, hui. Waya. Wah. Ah. Oh. Biar tenang. Ambruk.
arum arum sampai toy ayo tel ke oh iya awas we oh iya ha ha ano ini kenrir lho aku ki ratu gustimu tak keplak sampean ki niba kok ya ketok ngincer ndasku ki lho kudune kowe iki bersyukur lha pripun kakangmu Togok ora tak lakok-lakokke bejo aku mung duncalke mrono kuwi ndale nek duncalke rono barang ndale nek dibuang rono barang ora ngrekoso kakangmu Togok ngrekoso mbok ben dasare kula niku wis kulina diuber garapan wis jeneng natah kayon kok njaluk seminggu rampung mongko tangan kula nembe lecek gumunku niki lho sapa banjik niki kula kan nambani tangan kula lecek dumele lecek niku mergo kula nyampar gelas mendem iki menungsane niku ra sida ngewangi walah edan gok pripun lha kene iki ra sepiro andekno sapa mau sing muni nek kadigdayane Sencaki luweh timbangane Baladewa sapa kula saya akui kula sing ngomong ku akui rumangsane apa kok wonten dawuh jiwae pusakaku oh nggih ten pundi neng kreta nggih ayo lung dhewe bae nggih sing pundi sampean iku mbeta pusaka 5 sing ning eblek ngisor dhewe kotak gawan sing pundi sing kaya guling bentuke
Sekedap kula golekane. Kok gek mboten didekek mriki, ku gek didekek jok mengke. Anggepmu pusaka ampuh. Kuwi ana tulisane nuklir kuwi. Oh niki. Gorene. Nggih sekedap. Yung ngono kok abote ngono. Ngati-ati nek jeblok. Nggih. Wah, jan wis kok. Sungginganku iki. Wayang talang. Kowe ku ya pekok. Talang ki ana garis-garise kaya ora tok amplas. Ora sudi bayaran 200 kok. Iki tak cakne. Nggih. Tak burne. Nggih. Ben mawut kabeh prajurit Ndrawati. Cobi kula tontone. Loh. Kok bali ya? Delok rene. Delongan sajur kene negara Ndrawati. Nggih. Wah! Aduh, kocor tenan iki lho. Aduh, sinuwun iki pripun iki? Cangkem kula kenging radiasi ta. Pripun iki? Cangkem kula modar. Aku kuran sing aman. Mergo ancik-ancik ndase tegak. Bilung. Raden Senjaki. Nggih. Kancamu mudhar kabeh. Mboten niku nembe sakarotil. Mbotang disengkake. Sekedap. Wah, piye iki? Piye kok cangkemmu meh kolu? Cangkem kolu iki kepiye lho? Waduh. Aduh. Kok Pripun? tulung pejeten. Pejet niku napa? Dumuken pupuku sing kiwa, aku iso tangi meneh. Nggih, Kula rangge. Woi! Bediagalane iblis lanat. Kleru. kleru pripun? Aku mau muni piye?
ken mejet pupu sing kiwa. Iya. Lah klerune pripun? Malah jahe. Iblis lanat. Ning ora apa-apa matur nuwun, Gok. Nggih. Padha-padha le jahe niku. Wah. Wah, lah iblis lanat menungso ora tatanan. Senjaki. Barobaran. Menungso ora tatanan kowe. Anggepe aku ngetokke pusaka lah kok mbok balekke. Anggep apa? Aku ngetokke pusaka kemo kiai nuklir kemo. Lah kok mbok balekke karepmu piye? Menungso ora tatanan kowe. Aku ora karep balekke. Pusakamu dhewe sing bali karepe dhewe. Aku ora matek Arji Wowo. Pusakamu tak sawang mabur ngidul, aku bali ngalor, aja ngluputke aku. Ning ora iso. Mesti wong Ndrawati duwe aji panggendam. Ben pusakaku iso bali ngenani awakku dhewe. Anggepmu apa kowe Senjaki? Sik. Kula mulai saking mriki niki angsal surat kuning lho mengke. Sampean gelem ngopeni wong laku obat bendina purun sampean? Anggepe apa ora? Iki sirah. Dudu ndas. Anggepe. Ya kak mulai ya. Ngopo? Ulam dermi wis ngenteni. Aku tekan ulam dermi barang. Menungso ora tatanan. Kok wonten dawuh. Jipoke kadaku. Nggih staken dawuh. Sutra dewa kang manganak anu dinulu netra lir surya kembar. Niku dite. Yo iki. Senjaki. Kowe ora lunga saka ngarepanku kendharat dening Gada Kyai Pecak nyawa. Mamprung nyawamu. Cobanen. Loh. Ya. Wah. Hei. Sabigan. Aku rabigan. Awas. tenan aku. Aduh. Aduh. Aduh.
Nggih. Loro tenan iki gok tulungan aku. Pecah ndase. Aduh, sanake iki loro-loro kok kowe malah nyo. Kowe iki yo piye tolong Ngoten niku, sampean niku nedeng ngunduh waing pakarti. Aduh. Tak kira nek Sencaki ki ora ndek godho kaya tekku. Lah duwe ana luwih gedhe atik. Aja nyepelekke arep Sencaki awake cilik ning godhone gedhe ya, Gak. Heeh. Awake cilik kuwi mesti godhone gedhe iki lho contone. Ora percaya sesuk nyangon jeruk legi. Urung kanggo kok. Kanggo. Ngopo? Tak nggo nyambel bawang. Kok ngono nggo nyambel bawang? Lho, gada lho, ngrembug gada lho. Kok sing tak rembug gada gajah. Sece, Lek. Waduh, mati tenan iki lung piye iki lung. Iki piye wae sapa, Dek? Nika wau sampean nggih ngrungokke to? Lah aku ngrungokke. Nika wau janjane tembange ngeten iki. Piye? Wange yen lagi gandrung, lagi kenal wis mlebu sarung. Sarung wernane coklat, bareng mlendrong ditinggal minggat. Minggat neng Surabaya, wong wedok kelara-lara, wong lenang kakean dosa, sok nek mati mlebu swarga. Ngaten niku jane. Iya ya, nggih. Wong iki nek mati kok kan dosa kudune mlebu neraka. Wis sadurunge mati tobat riyen, dadi aman. Waduh iki piye iki lho iki? Enggak kula derekke teng warung makan Padang riyen, Kang. Ya.